gandanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa Ganda mangambar selanyo grana Gandanya reawangi kupuse Dupo ngabai dengan tareksa Minangka sasmita rekang para jawata Udanekan arum-arum Ngotonan dadya pratandha Raja Kang Siratya Ana ganda mangambar selanyo grana Gandanya reawangi kupuse Dupo ngabai dengan tareksa Minangka sasmitane kang para dewata Budane kang arum-arum Ngotonan dadya pratandha Raja Kang Siratya Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana-bana margana samirana lan warahayang Yayi Dimpaka ana dawuhmu apa Kakang Hamsa? Pancen bener Pandhawa dipageri pipit. Lire piye Kakang? Bareng aku wis mlebu marang negara Ngamarta biyuh. Bapak Sinaraja Ratu Ndwarawati sing jenenge Prabu Kresna lan Nalendra Mandura. Prabu Baladewa ya ana kono. Adalah. Banjur katone piye? Yen Ratu Ndwarawati lan Ratu Mandura uga lenggah ana kono. Tak rewangi tembungku mlipir-mlipir. Arep nyilih wujuding Jamus Kalimasada ning bola bali. Ana satriya sing jenenge Werkudara. Mripate awas watone ngerti yen to aku lagi nglakoni sandi upaya. Ketitik Werkudara ngongkon aku supaya nyagakne prajurit kanggo sangkep gegamaning Ayudha. Wah. Lah banjur iki piye Kakang? Aja wasumlang rasamu. Sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan tengok. Kula wonten dawuh sinuwun. Pandhawa nantang kelawan Prabu Amsa. Apa pancen kuat tenan Wadyabala? Saka negara Ngamarta, negara Ndwarawati, Kakang Sarta negara Mandura. Nggih monggo, nek sampeyan pun bosen urip nggih monggo. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa, Ratu Ndwarawati Prabu Kresna, Ratu Mandura Prabu Baladewa niku wong sekti mandraguna pilih tanding sajroning Ayudha. Jenengan ampun ngentengke kalih kekuatane mungsuh. Ning aku yen bali
timbang dadi dukane Sinuwun Prabu Jarasandha. Sinuwun Prabu Jarasandha wis percaya marang Prabu Amsa supaya goleke jangkepe ratu 100 negara. Dene kang wis mlebu ana pakunjaran kuwi lagi cacah 97. Tegese kurang telu ya kuwi Prabu Puntadewa, Prabu Kresna karo Prabu Baladewa. Mula gelem ora gelem arep dikaya ngapa Hamsa ora bakal bali yen durung kasembatane sedya. Oh nggih monggo. Nek sampean pancen nekat tenan wani karo wong-wong satriya tanah Jawa monggo. Yen kena kula prenggake luwung bali mawon. Nek sampean tetep ngengkel, tetep merengkel, tetep ngeyel, sumangga kula pasrahaken, kula borongaken dhateng Sinuwun Prabu Amsa. Yayi Dimpaka, piye Kakang? Kirapna Madya Bala saka negara Arga Bentar. Wadon lanang nyekel gaman. Bilih ana prajurit sing kandel kulite hatos balunge. Wadon lanang nyekel gaman lading mangir sing daging bathok wading getih. Biyuki batang sayuta negara Ngamarta, cekel rangket Prabu Kresna, Prabu Baladewa, Kang sarta Prabu Puntadewa. Ya, ngestoke dawuhmu Kakang. Budal dina iki. Prawadya samya samapta. Wasiyaga arsa anggelar badhe manunggal sab juru-juru kumlebet kang bandera tampur slumpret gong berimu nyomangungkung Prawadya Bala palapak manunggal sigra lumaris.
Sang Tunggal Satya Sabdi Praya Rawiran Kasmaran Buddha
nada ngenthek-enthek si panungkul patenana panunggul apa dosane dosa ngungguli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan Masmiber panonku bating kalebur durung swanggonku ngiyat dalem durung swanggonku lumaku saka negara Arga Bentar kepapak ana satriya Kuruwageng brengose dilinting-linting sampirke kuping biyuh ngaku sapa sing dadi kekasihmu tambuh marang aku ya aranku Raden Setyaki Singa Mulang Jaya Bima Gunting Wresni Wira biyuh satriya cilik jenenge pirang-pirang bali takon ana barisan segelar sepapan kang wis sing keping gegaman sapa sing dadi cecunduk ing laku tambuh marang aku kekesete Ratu Gustiku Prabu Hamsa saka negara Arga Bentar temenggung pangkatku aranku temenggung Salukat Katut Mbarat ya Setyaki ana waran nyimpang ngiwuh utawa nengen sumedya lagu marang menyang endi aku bakal goleki Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna lan sing pungkasan Ratu Mandura Prabu Baladewa yen wis kecekel bakal tak rangket panggo jangkep tumbal sesaji ludra ngestu padha dawuh Prabu Jarasandha Ratu Negara Giri Bajra Ratu sing wis kecekel cacah 97 tegese kurang 3 Prabu Puntadewa Prabu Kresna Prabu Baladewa sing dadi ganepe ora susah goleki sing ora ana Setyaki kang bakal ngadepi dedapuranmu loh pernah apa karo ratu katelune mau dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babar ngopo wani karaku entek wedine kariwanine maju kepara ngarsa legane atiku lena kaprayetan lahir batin tak wampleng raimu tak jejeg wetengmu mutah wek sor campur sego tiwul mau sore edanane merangi tatal Ngrajawu legan golek momongan puk bunuk golek pacan merangi tatal Ngrajawu gedhemu cilik dhuwur mundhek kupat kapita buntute welut tapaning kejero manuk berancangan cengkang kanteling kulitmu jumengleng suduanmu yen pancen kowe satriya sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken haji-hajimu tumpang sutebiah dadamu melengsat iki kamu sesuk ora iso kumpul karo bojomu kowe Sikra tancut mergut empat matang ora basa mungsa tangkap cocok kantaran bau sayekti kantaran bau sayekti
Jamingan. Semangat-semangatke. Golek pasaran ning wates le. Kancaku kleyang. Wait. Ambil, Bro. Ora ono musuhmu kejaba aku, cobanen. Yo. Ha! Wah! Ho!
Ho! Wah! Huh! Huh! Iki lagi nyabetne wayang rung nek nyabetne wedokan. Wah. Hoi! Hop! Pat! Waduh, mbok apake Antarja? Ha! Weh! Teka ya butula war panjriting turangga asti berkata Wajah lelayu Barisan arga bentar. Gulungan gendera bongko ana gegamanmu. Nalindra arga bentar Prabu Hamsa. Kayana satra sing mencorong dadane ke meteor sapa kowe? Aku Raden Harya Gatotkaca. Ayo maju ke para ngarsa leganing atimu. Weh. Remet kelakon dadi klalare ngepek-epek kowe. Ha! Ah!
Sapa iki? Bajingan! Sapa ngeburi Prabu Baladewa? Dodok, mangap. Dilek. Iki Ratu Warga Bentar, jenengmu Prabu Hamsa sing ngarepe golek tumbal jangkepe ratu-ratus negara. Prabu Puntadewa, Prabu Kresna, Prabu Baladewa. Iki arep adep-adepan karo Prabu Baladewa. Ayo, majuwa kepara karso legane aku ngejak Pirandra adeni. Rodok rono to. Omong-omongan yo omong-omongan kei panggonan to. Ayo minggat ora? Kowe minggat apa ora? Ora gelem minggat yen durung kasembatan ing sedya. Piye Balenono? Balenono? Ora gelem minggat yen durung kasembatan ing sedya. Kowe ketoke gagah ning tanahmu kono. Kowe ketoke gagah ning tanah sebrang, ning tanah Jawa kepethuk karo bantenge tanah Jawa kelakon sesuk ora iso kumpul karo bojomu kowe. Ayo ngantemu. Kurang aman betati kurang sekti meguru. Ampi aku njor rebutan menjangan mati. 100 bareng ngobrol. 1000 bareng maju. Karo Prabu Baladewa anggep opo? Iki ayo. Ayo sabato. Arep ning ndi kowe? Arep ning ndi? Ayo madhep ke sini, hadap ke sini. Lah, apa iki, Iki apa? Kiai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing disampurnake karo pusaka iki kalebu kowe. Ayo. Kowe arep nutukne laku, arep ngerangket ratu telu, nyoh rasakno. Nek enak tanduk. Mati to, mati. Cah tulung harjo dilawan. Sapa iki Dimbaka? Sapa Dimbaka? Aku adine Prabu Hamsa. Dampyak petrek rene. Ora narimakake batine kakangku Hamsa. Kagange mati adine sing belani Tampanana. Aduh kok enteni. Wah, adalah kedrawasan. Sinuwun Hamsa lan Dimbaka gugur ana palagan. Yen iki mengko aku ora matur marang Sinuwun Jarasandha, malah dadi landukane ya. Bali dhisik ana Praja Giri Bajra, atur Sinuwun Prabu Jarasandha sinuwun
Prabu Jarasandha kula ingkang sowan sinuwun. Mongko gantining tumuwu salami mong awas eling lukitaning alam. Wih, ladalah ora nduga mana Yayi Hamsa lan Dimbaka tumekaning pralaya. Subala ora narimakake perkara iki. Aku bakal golek 1000 cara kanggo ngorak-arik para Pandhawa. Haribane satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine. Para piye? Sanggane Pandhawa ora saya enteng ning malah saya abot Yayi. Dina sak mengko ayo padha mbacutake laku nutukake laku minangka dadi dutaning adil. Ya kuwi ngadili Hambek Nista Budi Candala sing disarirani Ratu Giri Badra Prabu Jarasandha. Ngestoke dawuhe Kresna kakangku Janaka kula wonten dawuh tinimbalan. Mampira kelampi sireng Yudi Punakawan dikanthi tumujuaning Praja Giri Badra ngestokaken dawuh Koko Prabu Jimat pepundhen kula. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap testi sunya tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning pudyanira Sang Dwijawara ambrengeng lir swaraning madu brahanta manung sungsarining kehembang gantiya ingkang pinuwus wis ndungkap wancine gara-gara kalamun Sinandra mijil tirta kencana.
sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe sing sayo sing rukun jalan-jalan ijo cucu amban sumaru Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng Dik Bagong. Pagi, Truk. Pagi, Mas. Bertemu ana season 2 patet songo goro-goro. Jan. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Rasanan ana ing seni budaya ing Ripalungguhan sak mengko dadi dalang apa meneh ing era saiki dengan adanya live streaming. Dalang nek biyen manut pengendikane para senior dalang dadi dalang jaman biyen karo dalang jaman saiki kuwi tantangane beda Mas Gareng. Tantangane beda. Upamane Truk. Upamane dalang jaman kepungkur kuwi durung ana banter-bantere media sosial kaya ing jaman saiki. Ya Truk. Dadi dalang jaman era sekarang dengan adanya perkembangan media sosial yang semakin cepat ya toh, apa-apa pagelaran di live streaming. Uga-uga saliyane YouTube isih ana TikTok, isih ana Facebook dan lain sebagainya. Kuwi dalang ing era saiki dituntut untuk berkreatif. Ngono, berkreasi dan kreatif. Ngono ya, Truk. Dadi upamane dalang jaman semono, dalang jaman kepungkur, kuwi upamane padha-padha lakone babat Wonomarta. Pentase 3 dina. Kuwi ambak lakone babat Wonomarta 3 dina terus kuwi ora masalah. Ngono, merga panggonane wis siji, sing mirsani wis beda. Ngono. Lah jaman saiki umumet ya, Truk. Saben pentas live streaming, saben pentas live streaming. Lakone kok padha kae, banyolane kok padha kae. Lah iya. Mula ana ing era sekarang kudu ngokeh-ngokehi bothekan. Ora nggur dalang saiki apik nggur sak jurusan wae, upamane sulukane tok sing becik, sabetane wae sing apik, cature tok sing apik ning kesemuanya. Ngono, keseluruhan ora kitang sak propirane kudu menguasai. Ning sulukan yo sithik-sithik iso, ning sabetan yo cukup, antawetana yo cukup. 2 dina kepungkur aku jagongan karo para senior-seniorku.
Ya kuwi becik Pak Anom Dijo Kangko sing mijil saka Karanganyar, heeh pembudene awake dhewe, heeh. Becik Mas Sigit Arianto sing saka Rembang, heeh pepunden-pepunden dalang, heeh. Kuwi ngrembug bahas dalang di era zaman sekarang wiwit bedol kayon nganti tancep kayon. Kuwi adegan sing paling sulit limbuan. Kudu gelem ngakoni ngono. Lah wis erane wis ngono kok. Ya nek lakon kok nek di manut naskah lakon kene. Lah nek limbukan, nek ora menguasai bersih desa materine piye? Wong sunat, ya wong sunatan piye? Anggone medar visi misi, umpamane urung nek acara instansi. Heeh. Dalang nek ora menguasai materi, limbukan gara-gara ra iso omong ceklakep, isone nggur lagu neh. Lah iya, mula harus kesemuanya dicakup. Ngono. Alhamdulillah iki masih dalam rangkaian ya kuwi bersih desa, ya ta? Utawa sedekah bumi, para pepunden kula, para pinisepuh kula ingkang lenggah wonten ing desa Tulungreja. Ngaturke panuwun marang Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa sing wis percaya marang awake dhewe sakanca. Dan Bapak ya kuwi Tarmuji Priyono, heeh. Kae sowan sak rombongan kepareng rawuh ana ing gubuke awake dhewe, rawuh ana ing dalem ana ing griya nganjuk, heeh ning gubuke awake dhewe. Wah jan rawuh sak rombongan grapyak semanak semedulur, nadyan rikala semana rawuhe sak rombongan sak bergodo, heeh. Nadyan lagi sepisan ketemu ning rumah kete jan kaya sedulur dhewe. Heeh. Kuwi sing jenenge wong liya manjing dadi sedulur iki ngono kuwi, Gong. Heeh ya. Heeh. Alhamdulillah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapak Ketua Panitia Bapak Triyanto. Kang Sarto iki mau ya undangan akeh sing kepareng rawuh wiwit sore. Bapak Nur Hadi SPD ingkang lenggah wonten ing Dewan RI. Ngono heeh. Uga Bapak Sugiyo DPR terpilih uga kepareng rawuh. Heeh ngono ya, Truk. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jan nyenengke banget. Dasar wayangan. Wah, kaya ning jero ruangan ngene iki. Nggih. Wis apa-apane sarwa kepenak, apa-apane suasanane sarwa mendukung, penontone diwenehi lakon ya ngematke, diwenehi sabetan ya ngematke, diwenehi lagu-lagu ya diapresiasi. Iya, Yo ngaturke tetembangan sing apa kuwi jumbuh karo swasana. Apa? Bersih desa urung diaturke, Truk. Iya. Lancaran bersih desa larase pelok barang. Iya. Karena ben dibawani karo Mas Heru ingkang lenggah dadi penggerong. Jane penggerong ku arep tambah siji neh. Sing ndek ngecekson nek lho. Wah. Sopir bis ya iso nyanyi, seragamine cocok. Cocok jan kaya kaya bongkokan damen malah. Monggo Mas Heru katuran bawa lancaran. Samareka den prayitna es menurori eko hambalik titiyane gandayani dados para pandhasios ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya Raden. Iya Kyai, tutna sak laku kula marap ana ing Praja Giri Bajraya negara Magoda saperlu jangkepi syarat sarana lumedining sesaji Raja Suya ya kuwi mujuti tumbal ratu kang hambek nista budi candala kang disarirani dening Prabu Jarasandha. Ha nggih monggo kula namung tut wuntat tindak ing bendara. Sikra kang bala duminga
Sina karta mereh tartamtu tantuning utama titi tetep dadi pangobaning ing Sliteng Kresna kakangku dadak nganggo mandheg sawangen Dimas iki mapan ana ing Gunung Setyaka ndak kanthi mandheg krana sawangen ana sak dhuwure Gunung Setyaka kaya napa kaya ana tambur kae jenenge tambur Kyai Gurnita kae dumadi saka kulite Prabu Bryudrata kang dadi sudarmane utawa bapake si Jarasandha. Bapake Jarasandha kang dipateni dening Jarasandha dhewe. Dayane tambur kae bakal muni dhewe tanpa tinabuh lamun ana pawongan kang mlebu ana ing negara Giribajra kene. Munine tambur kae sasmitane Prabu Bryudrata kang isih lambrang durung sampurna nyawane. Lajeng kedah kados pundi pamrayogining lampah Kaka Prabu? Janaka kula wonten dawuh. Jebolen tambur kae nganggo jemparingmu Dimas. Supaya sampurna kang sarta munggah ana swarga tundha sanga Prabu Bryudrata. Ngestuaken dawuh Kaka Prabu. Aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan kanggo Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kang minangka dadi dutaning adil mbrasta angkara murka. Prabu Kresna lan kadang para Pandhawa babakan urip lan patine anakku Jarasandha tak pasrahke sak putuhe marang panjenenganmu kabeh. Wis sampurna sukmane Prabu Bryudrata ayo enggal manjing ana ing negara Giribajra. Ngosik Dimas. Sadurunge lemebu ana ing negara Giribajra, ayo salin busana dadi wujuding brahmana utawa pandhita. Lah kena ngopo kok dadak mangkono? Saelek-eleke Jarasandha isih percaya karo wujuding brahmana kang sarta pendhita. Aku dadi pendhita peparab Begawan Kesawa. Aku Begawan Jayalaga. Kula Begawan Kumbang ali-ali Duka Prabu. Wis, ayo enggal lon-lonan lumaku Dimas. Kuna padha mirah ingsun prihatin pas panggung micil tuhu dahan tanpa karya kang rinemekan Gusti lonjong mimis sing dadi playum larmingkus hambekanmu ana apa Dagog Teja Mantri ngaturi ketiwasan siwun prajurit paduka sapa Prabu Hamsa dalah Dimbaka angepasi gugur wonten Rananggana dipun pejahi Ratu Mandura Prabu Baladewa kaliyan
dipun pejahi kalian panenggak Pandhawa Raden Werkudara amsa timbaka mati lakar kasinggihan. Weh ajalah. Wis malaning rat leketeking jagat gelak-gelih bumi panos paning jajalanat sukertaning bawana kekuatane satriya tanah Jawa ora kena sinangga gampang tok kula wonten dawuh aku mau bengi ngimpi kang kurang prayoga golekno juru nujum sak eneke negara Giri Bajra klumpune ngestaken dawuh Pandita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang ana brahmana cacah telu Sudyamastane Sang Prabu peparapku Begawan Kesawa aku Jayalaga kula Begawan Kumbang ali-ali mapan kebenaran Sang Wiku Jarasandha bubar wae nyuwena mbok menawa kraton Giri Bajra kene ketaman banjir bandang Hanjalariwit waringin sakembaran rungkat saka Ayati. Kira-kira impiku iki mengku surasa sing kepiye? Mara gage jlentrehna. Sumurupa Sang Prabu, banjir bandang mengku werdi bebaya waringin sakembaran kang ambruk. Maratelakake adeking Narendra mula Sang Prabu, mumpung durung kedlarung monggo kula kanthi manembah manungku puja mring purbaning Kang Kawasa. Nyuwun sewu paduka Sang Prabu ingkang badhe ngadani wujuding Kala Ludra nyembelih 100 negara kula aturi batalaken awit sedaya kala mboten badhe kasembadan nanging malah ngelak mangsa mbujung wanci rebahing kawibawan paduka dados Nalendra setan. Ya arep jlentrehke pangimenku monggo ning aja pisan-pisan kowe nyenggol babakan sesaji Ludra merga kuwi kapercayanku tresmak bathok mata mlorok ora ndelok jebul yen mungku gemih kapitayanmu babar pisan ora nglandhepke kawaskitanmu Jarasandha sejatine aku dudu brahmana aku Ratu Ndarawati Prabu Kresna pamonging Pandhawa dene mburiku iki panenggak Pandhawa Si Werkudara lan panengah Pandhawa Si Arjuna. Ayo arep apa kowe? Lah dalah. Iwak kecemplung wuwu tangih bisane mlayu. Ora watak satriya tanah Jawa mlayu yen durung kasembatane sedya. Ayo pilihan ing antarane wong telu iki sing gedhe dhuwur kon ngadepi aku. Ayo metu anja bolak blengkat nyawamu. Banjur
wang-wang gonto kumpul patang gede sayang gongkoro ing menang apa kalah Werkudara Jarasandha duweni kasekten kang linuwih aku raku wong ngadepi keridane Jarasandha pengin tak duduhi kelemahan utawa pengapesane Jarasandha iya aku dudono tak bisiki wis krungu durung aku rung bisiki kok wis tindakno Noyah nayuh Baskara Titiwanci sampun dipun duduhi kaliyan Prabu Kresna Sang Werkudara babagan pengapesanipun Prabu Jarasandha awak ingkang separo dadi pengapesane Prabu Jarasandha bangkean dipun dengkek kaliyan Werkudara ngagem karusan kang pungkasan gugur Sang Jarasandha sirna angkara murka kampung Sorak mawurahan namun saja nekrang Babylon Nagara ayo sak gugure Prabu Jarasandha iki ana bocah sing sumusul sapa jenengmu ki sanak kula pun Raden Jayatsena putranipun Prabu Jarasandha kowe mbelani patine bapakmu babar pisan mboten kula sampun ngrumaosi kalepatan kang sarta watak angkara murkanipun Kanjeng Rama pramila kula pasrah dhateng Paduka Sinuning Dwarawati minangka dados wakiling dutaning adil ya Madeka ratu ana ing negara Giri Bajra kene. Negara Giri Bajra wiwitana tanduren babakan tumindak kang rahayu. Luwarana ratu 97 kang ana ing pakunjaran. Weneh ana busana kang apik, busana kang becik bakal tak kanthi ana ing negara Ngamarta ya negara Indraparahasta. Ngadani upatara syukur sesaji Raja Suya. Nuwun inggih ngestaken dawuh Werkudara. Piye? Enggal berbondong-bondong. Tumuju ana ing negara Ngamarta lewat tepining lepen kang bening banyune ya Dimas ayo panut Tumaleng siji cekuling jakone kulo rame amalumpi Mertandang lantine bos gagah enjan lintang panjerina mencorong irmanajan Rojan ayo tumandang makaya Tumaleng si cincin kulit jagone turuk rame amalungi Mertandang lewatine bos gagah enjang lintang panjelina mencorong irmanajan ayo tumandang makaya Niyata rupa saking Gudha Sakura kula yen atanamu tusa sang Sri Aku Ratu Wirata Prabu Matsapati minangka dadi wakile ratu satus negara wis sawega ing gati samapta ing Giri minangka dadi wakil ngadani upacara sesaji Raja Suya
Aku uga mangkono kulup. Pun Eyang Talkanda Begawan Bisma minangka dadi wakil Brahmana pitu. Musawe Gohangidung suci mantra rahayu minangka jangkepe syarat sarana sesaji raja. Wis ayo enggal diwiwiti upacara syukur Raja Suya iki. Purwa Madya Wasana Glising Kandha ringkesing carita sampun den adani upacara sesaji Raja Suya mila saking menika sederek dipun sekseni Pandhawa anggenipun ngadani sesaji Raja Suya nggih syarat 3 sampun kecakup lak nggih ngoten Raja Suya rampung biak Amit pasang Kalimantan Bepi Semarang Sinabut ingil duni dumaing tang tuwang. Kula Ratu Cedi Prabu Sri Supala. Mboten narimaken wontenipun upacara sesaji Raja Suya. Puntadewa kok dinobatke dadi Ratu Samrat, Ratu Agung. Puntadewa Ratu Klemar-klemer kaya laler dadi Ratu Samrat. Apa meneh Prabu Kresna Ratu ing Dwarawati. Ratu dinobatake dadi Pamong Agung. Wah, Pamong Agung dununge ana ngendi? Mantan begal, mantan kecu dadi Pamong Agung. Sampun paripurna lakon sesaji Raja Suya ingkang becik kena kanggo patuladan sing ala kagilesa anut lakuning jaman. Bilih wonten lepat-lepate ngatur saha tumindak. Tembung sakecap tindak sak pecak kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Fa insyaallah ketemu tahun depan. Nur
Ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sareng-sareng memuji ngarsani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi sembodolan kasemetan menapa ingkang dipun kersakaken warga ing Desa Tulungrejo sedayanipun kanthi rahayu widodon nir ing sambikala. Monggo kadang pratandha lajeng eling-eling. Guswa Lukar Wisma ingkang andrahing Puswita Kondo tedha kadantur dadya datur muri kalantur-antur basa madya linejaring basa kawi sanggit rungsit mrih padhang agelar waranggana miyang pengrawit minangka piranti manunggaling ringgit purwa salebeting pagelaran ringgit purwa anggambaraken kahiwangan Salendra Bawana iki winastan kahiwangan Suranadi Suralaya Jonggiri Kailasa sinten ingkang lenggahi kursi gading dampar kentana salebeting bali marca kundha manik anegih ewang padha pitulun pramesti guru Bathara Manikmaya siwah buja catur buja Sang Hyang Siddhajati Wasesa ugi winastan Sang Hyang Mengkuiji Wasesa ingkang pinanak wonten ing Pancaniti anegih pinunduling para Jawata ingkang mapan wonten kahiwangan Sidik pengudal-udal anegih Resi Nuraja inggih Resi Kaneka Putra ugi Jawata saking kayangan Untara Segara Bathara Wisnu minangka pamungkasing pasiban sawetawis dangu Bathara Narada narak wonten ing Bali Asmaratata kahewangan Salendra Bawana aris pangedas maraning driya kawijiling lisan makaten sabda pengendikane lungeng kadung malengkung lir kawisan kadhiyup ping maruta manda
langsung nyuruh Mas. Yaning talaga kadi langit mambang kepasulan upama maneka bintang toyo kusumaya natumawur awi genamas tumugi rayo sagung dumadi nuwun mangkita Kakang Bathara Narada ingkang pinangka pinunduling para Jawata 3 dasa waraknawa sampun dadosaken kagiyating manajeng andika Kakang Narada ulun piji astuti marak siba marang pengayon ulun muning Adi Guru kados beneh kelawan padatan beda kelawan wingi uni gek menapa ingkang dados kersanipun Adi Guru kersa amiji jemate ingkang raka sidik mangudal-udal kawon nuwun inggih Kakang Narada menapa to Kakang ingkang nuwaken gara-gara satemah sundel ing Suraya ndadosaken gunjing bali marca kundha manik kawah candra dimuka lir kinebur andadosaken gegering para widodara widodari hapsara hapsari waranggana widodari nuwun inggih Adi Guru ingkang dadosaken lan nuwuhaken gara-gara ngantos sumundheling Suraya wiwit hingga samonten ngantos samangke namung ngingingi putra ndika piyambak pun Bathara Kala ingkang sampun ngandika paringi tetedhan wonten ing Madyapada jaman semanten satemah andamel kisruh wonten ing Madyapada ing mangka sampun kalantur-lantur anggen ngandika peparing tetedhan dumateng pun Bathara Kala dados mesakaken titah pujangkara mesakaken para danma lajeng kadipundi Kakang Narada anggenipun anranggulangi murih Bathara Kala boten anggoda titah Madyapada nuwun inggih mangkaten ingkang kedah saged nranggulangi boten sanes namung pinunjuling inggih yahawaning para Jawata 3 dasa nawataka menika sinten boten sanes namung kadawi putra ndika piyambak pun Bathara Wisnu maju kepara ngarsa Wisnu nalikane ing dalu wong agung mangsa semedi Sirap kang pala wanara kataya wasane kulik ngastuti sih bojo Walikrama kulun kunjuk sandhaping pepada niku mawan-mawan oh iya nggih kula Jawata ing Untarasudra yoga ulun Bathara Wisnu sira ingkang minangka yahawaning para Jawata ya mustikaning para Jawata kang ngerti sadurunge winarah bebasan citipta dadi sineja kena sira kudu tumurun ing Arcapada jumujuga marang ing Desa Tulungreja
Kecamatan Wates Kadipaten ing Blitar. Sira kudu dadi dalang pengurutan dalang Kandabana. Ilangana sekretaning Desa Tulungreja, Kecamatan Wates ing Kadipaten Blitar ya nggih kula Bathara Wisnu. Kakang Narada Wisnu kedah dingandika dherekaken tumurun Mangartawada. Ugi Bathara Bayu dados pengapiting Bathara Wisnu minangka sapuning jagat. Bagyat sang kapirengu yare nengkol kinempet kempet yo kadangipun Kakang Joko Sadono ya Bathara Sadono Kakang Mbok Bathari Sri Yayi Bathara Sadono sira kudu ndherekake pun Kakang ya Yayi jer jeneng sira wahyuning kasuwargan wahyune sandang kelawan buku pun Kakang lan siadayuh Yayi dherekno pun Kakang dumujuk marang tlatah Pulo Jawa sisih wetan kidul wetan ing Desa Tulungreja Kecamatan Wates Kabupaten Blitar ya Yayi jeneng sira lan siadi minangka wahyune sandang pangan Yayi. Kapirangu yare nengkol kinempet kempet Bathara Bayu kudu ngawat-awati laku ning dalang sejati dalang Kandabana mujudake Bathara Bayu Bathara sapu jagat tak singkirake Sukerta kang mapaning Karang Padesan.
Lungeng gadung marang kelir kawesan tunggal panggung siji tariane namung anggambaraken ing desa Tulungrejo wewengkon Kecamatan Wates ugi wewengkon Kabupaten ing Blitar ingkang minangka sesepuh ing desa panjenengan Bapak Kepala Desa ing Desa Tulungrejo panjenengan Bapak Tarmuji Priyono Sumawana ingkang garwa lan para pamong praja sampun satata pinarak wonten ing bali Pendhapi Agung ing Desa Tulungrejo Kecamatan Wates Kabupaten Blitar. Ingkang pangajap nyuwun sih pitulunging pangeran sageta gamblang tetrawangan anggennya sesarengan angayahi jejibahan manunggal tekad nyawiji budi utawi manunggal tekad nyawiji prasetya amengeti ulang tahun bersih desa dinten agung dinten suci ing pangajap sageta rahayu widodone ing sapi kula tebih saking Gudha Rencana aris pangidas maraning driya karwan dalang Kandabana pengawak Bathara Wisnu Murti Jaya Sang Baladewa Narpati Twinari Warakresna ler pasatyit manik
gambak markiu anelongso ananoto dere ngaturaken ngastuti sih bujo wali krama pikulun sing ngandika pitulun Bathara Narada miwah pikulun Bathara Wisnu pengawak dalang pengerwatan dalang Kandapana mugi kunjuk sandhaping padha sing ngandika pikulun kisana ngaturaken sih pambagi panakrami kunjuk dhumateng kula pun dalang penguatan dalang Kandapana ugi Ki Dalang Tulus Raharja. Namung sungkem kula kunjuk sandhaping pepadha dingandika ingkang pinulya angemban jejeking adil wonten ing dusun utawi desa Tulungreja. Mriki nuwun inggih paduka mestyanipun boten kekilapan nggih awat ngembun dawuh pengendikanipun inggih Dik Akbar Sahlan ingkang sampun mengku gati amiwiti inggih menika mengeti dinten suci nyadran wonten ing Tulungreja wiwit soten nalika wulan kepengker sumawana ingkang rama panjenengan Bapak Mubarok paring dawuh dhumateng kula ingkang parikedah sesarengan nderek ngleluri kabudayan Dawi liripun dalang Kandapana dalang pengurutan menika kedah tetulung marang sepadha padaning ngagesang sok sinten ingkang ngersakaken senjata pitulungan menika dalang menika mboten waton kudu ndamel rega larang 50 juta 70 juta mboten nah mboten kedah raos tetulung marang sepadha padaning ngagesang nggih dados diparingi kelebihan saking Gusti Allah menika kedah sifat tetulung lho dalang degling ronggot kados kula niki ruwatan biasane 20 juta musuh Pak Barek ya mung disangoni 5.000 ora apa-apa. Nggih, boten dados menapa. Nggih. Liripun dalang penguatan menika menapa to kok dibenetaken Pak Tulus menika tegesipun kalis ya. Kula sampun dipun wastani dalang-dalang punden wonten daerah Kabupaten Nganjuk Pak. Nggih ta? Mboten namung wayang Purwa, wayang Krucil, wayang Dengkul, wayang wong kula nggih nate. Ing atase Bathara Wisnu kok dalang wayang wong mana ada. Nuwun inggih. Ki Dalang Kandapana. Kula nyuwun sih senjata pitulungan paduka dene menapa. Ing wewengkon Tulungreja mriki saben setahun setunggal kaping sepindah inggih sampun marambah-rambah sampun makaping-kaping diwontenaken upacara bersih dusun utawi nyadran murih gantare lampah ugi dipun itali sukertanipun desa ing Tulungreja sabengkeripun nyadran dimen ilang sengkalane karek gumah lan raharjane kari mukti wibawa mbau denduk anyakrawati ayem tentrem selami-lamina gampil anggenipun ngupaya pangupa jiwa serinten sedalunipun pukulun nuwun inggih panjenenganipun inggih kedah makaten
Senajan kawula menika tinanggenah dalang sejati pengruwatan ugi nyuwun tambah pangestunipun panjenengan Bapak ingkang mengku gati ingkang asta jejeking adil mengkoni Desa Tulungrejo der paduka menika Bapak Kepala Desa nggih sesepuhing kawula ingkang mapan wonten ing wewengkon Desa Tulungrejo menika sak mboten-mboten menika keluhuran menika nggih langkung inggil katimbang ingkang nyambut damel kula lan kanca-kanca sedaya. Nuwun nggih lajeng kados pundi cara caranipun nggih la menika dimen ilang sukertane ilang suker sakit batalan arame menika wonten wewujudan piranti-piranti ingkang sampun satata ingkang sampun semadya ingkang dipun dunungaken kanan kiring kelir wonten wingking menika wujuding klapa tuwa ing pengadap kawula ing dusun mriki kersane saged tuwa sampun ngantos teksih nem lajeng kabundut ngarsane Gusti menika nggambaraken kawula kersane sepuh kados klapa garing nyiwa lantangan menika. Lah menika wonten pisang menika gedang gegayuhane kersane Padang ingkang sinandang. Lah menika wonten tebu wonten wingking kelir wonten tebu manteping kalbu dene menika wonten mori manunggaling rasa mo kalih roh mori manunggaling rasa dados rasaning bapak ingkang asta jeteng adil lan kawula menika yen sampun gumolong sampun manunggal guyub rukun agawe santosa cerah agawe bubrah lah menika lho nggih lajeng menika wonten wujuding payung menika kawula alit lan kawula sedayanipun kang mamaton ing desen kersane pinayungan ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala dene gunting menawi minangka pusaka dados ya dalango ya yoga ya sindena ndak suwun kanthi sanget kudu yasa gunting cilik ya perlu kaya wong bubar nglairne ka lho nduk ya kuwi kanggo pusaka nggo gaman nggo tulak balak anggone lumaku ya nggo Pak Dalange dodolan gunting ben laris ning gunting siji regane ya 200.000 lho ora murah ning nek Dalange cocok ya mung diparingno yen bubar sinem malah tak hadiah tok. Nuwun inggih pukulun Bathara Wisnu. Lajeng katibun Bidara daripun anggen dengan niku. Hamiwiti pengruwatan ambrasta sekalian bebaya ngilangi sukerta sekertaning dusun Tulungrejo. Nuwun inggih kula nyuwun wedal sawetawis kula badhe ngitali sukertaning dusun ing Tulungrejo Kecamatan Wates Kabupaten Blitar sawetawis. Wisnu ingkang kula sampun sobotan kalih
kula ingkang saka tinulak bali mangibur. Kula saka kulon tinulak bali mangulon. Kula ingkang saka lor tinulak bali saka. Kala saka ceran saka dhuwur bisa lumaku sewan-sewanan saka kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Nger Bayu Dewa Bendak bapakku piye sira tinanggenah dadi rumeksa ing desa kene disuwuni bantulan sapanono ya Nger ilang ana jengkalane karekne gemah lan rayahanan. Ki Bathara Bayu aku Bathara Kala ingkang bakal ngganggu gawe ana wewengkon kene kowe Bathara Kala ora mundur saka wewengkon kene tak sisihake iki wujuding Bathara Bayu pengawak sapu jagat kang ilangi sukertaning desa Tulungreja mundur kala ya Nyuwun sewu Bapak Kepala Desa dalem aturi minggah wonten panggung. Yuk, nyapiring iki, Nduk. Kopat luar. Kopat luar. Nggih, Pak. Kula nyuwun paseksanipun para rawuh ingkang meksih satata pinarak wonten wewengkon mriki. Dene bersih desa ing dusun Tulungreja sampun sembodo lan kasembadan sampun jumbuh kaliyan gegayuhane Bapak Kepala Desa sumawana warga sedaya. Dados menika Pak Tulus Raharjo minangka pamungkasing atur ingkang wungkasi menika kangge srana ngluwari ujare jenengan lan ujare Dik Akbar lan Tulus Raharjo kula minangka dalang penghormatan nggih. Nyuwun sewu senasa kula tasih radinem kula ndalang wiwit taun 726. Nggih. 726 dalam pun terus kula wakile suwargi Mbah Panut Darma Nggih. Nyuwun paseksyanipun para rawuh satata pinarak dados ingkang dados kersanipun Bapak Kepala Desa sampun luar a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim luar ladrang selamat Mas ladrang selamat minangka pamungkasing atur Allah.
Prabu